tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati pindha pesating sumpena Datan kawusa manjing pun gumpit sanggar sangarup menawa gandaka jambung lora petruk kantong bolong ingkang binujung nata mandura Prabu Baladewa kuwi Bagong prapting wonten tapawantes negari Ngamarta Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong ayo mulih wae Le prasad dadak nggawa utawa boyong Pandhawa 5 cacahe sinawi pundi pustaka Jamus 5 sada iki wis ketrucut lelakone kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mulih matur karo bapak nek le dikongkon utawa diutus bapak cabare gawe ora entuk gawe ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa mulih piye mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petruk. Piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Heeh. Ah terus nek cara aku nglabuhi bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semaryoan. Alah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon. Mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon. Apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabe Semir wirang merga kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon. Oh ya Gong. Ya Gong, ya Gong. Nek dikandhani lagi mikir. Utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane eneng perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Ndarantarja, Ndrakarkaca, Ndarantasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta dandang dikandhake kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa.
Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngopo? Nek Antasena Gatotkaca Antarjada goleki kowe terus kowe piye? Mulih wayak cetha tekaning pati. Wong urip ki sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk. Seprapat jagat ning wong urip ki mung kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Mung kaya wong ngimpi to. Terpu mengkari ngenteni modar. Oh ya, gene iso gagas. Terus apike maju tandangi. Nek pancen Ndara Gatotkaca Antarjanta mbelani Baladewa jelas nom-noman kuwi ora iso mikir. Nom-noman sing ra iso mikir kaya ngono kuwi sing dadi srana rubuhing negara, ringking negara. Dielingke, nek ora gelem ering, tutuki. Apa aku wani karo anak-anak Pandhawa? Lah kowe iki wani ora? Aku ki deg-degan nek Gong. Wah, jan wis. Iki sing marai aku ki kentekan swara nang kene iki. Singkirna rasa deg-deg kamu, ngono. Kowe tak kandhani ya. Ngendikaning para bapak-bapak pinter do ngandhake. Wong mati iki telung perangan, wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener, kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama. Wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ora entuk dalan padhang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe, pendak malam Jumat Kliwon diobongi menyan jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi mati nesta. Ngono. Nek kowe labuh bapak, mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Baladewa, kowe mati truk, yakin bola bokin kowe mati nesta truk. Mati utama. Iku senengane ngedeg-degi ora. Mbah, lambeku ki sok klerak-kleru kowe. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Gong. Wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebuti ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi-bathine sapa sing didum, wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip, ikhlas lahir batin. Ning iso lho, sing gawe urip ki adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleleng kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ora mungkin. Wah, gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya meng ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wonge nek omong klerak-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Jawel aku. Kowe nanti. Aku nang mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, heeh. Nek ngayal jawel aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Gene ora ora njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ana wong setan muni. Iya, Petruk.
Saman kenging dileke no mboten? Nek kono muni ora. Tanganmu mburi langsung gawe aku. Wah, bres. Oh ya. Ya, mantep aku, mantep kudu mantep. Set bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bres no. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Heeh wis to. Nek tekane tak jae rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan jawe laku. Tonyo kabeh, Tru. Ya, wah seneng aku. Seneng wae. Meng kari omong ra seneng ora. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawe gelari lowang-wang Sinaga takoni rasah wedi ya ditetek-teteke atine heeh ora mingkat lho ora jawil bres ya bekti kula nggih Den ya pitulut tak tampa pangestu Tampanono ya Truk nggih sangat anggen kami dadosaken jimat kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene sajake duka kalih kula kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya. Nun? Kowe wani karo Mandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Kok. Sik, wetengku lara, Truk. Aduh. Waduh, iya iki wis ra kena dilekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kok. Mak penjelut lara banget. Aduh. Ja omongan sik. Rada suwe men rada suda, Tru. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge wae kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja dipambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinundarawati lan Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura nderekke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sunan Mandura nesu. Petruk menungso derajate Panakawan Gedhi Bal 17 wong arek nyolong mripat diapurmu ping kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk,
Bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong gedibal, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku mergo bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Bu. Dadi perkarane ngono to? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Sekarang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur ora. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe ki ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Lho, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garuk Kakang Antarja kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana Truk mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndara Garuk Candranata goleki kula to? Iya. Waduh mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu kaya aja wani ya. Wah, Petruk ning menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Wadake dumeka kawula cilik kono ora wani, ya sorry. Nek Garuk Candranata ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kowe sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng apa? Heeh, ketok kowe sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kowe. Balake lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapang-kapang kowe aja bales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kowe lho. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara. Nggo nguripke wong tekaning mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi jenggulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut ora entuk males ora. Manut yo Gong. Heeh, ning lara iki ora masalah. Duripke kok. Wis ngono yo Gong.
Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ya aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Heeh. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek di ngonoke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene lah. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu lah. Lho Garut Kaca kok. Endi? Siap-siap. Heeh, kae lho ning dhuwur kae. Tunggu kene terus ya. Kata Dyan Gatotkaca Kinon mapakara kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar saktinira Om Bekti kula nggih Den Petrus iya Bekti kula Ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petro nun kowe tak takoni jujur nggih Bojogoro oh mboten Petro niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tak rampungke budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa. Gawe wirange Punden Pandhawa. Petruk, wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong, malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca. Mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu we Petruk. Kaget risang kapirang urin angkul kinempet-kempet dosang reknaning bawana Om kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa winange Ndara Garutkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasureaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar Neng Petruk niku menungso, nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi, duwe pikiran. Tur Petruk ora mati rasane. Dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut, iso bangun miturut. Ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon. Dasar panjenengan napa? Ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati. Ngapa ya, Truk? Menengok. Tembung sampean sing lara teng ati. Petruk, ora manut karo aku. Tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu. Mbok gembol liyane. Embol kok endas. Loro teng ati, Den. Loro saestu. Lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti claprang.
Zaman sampean dijedi teng Kawah Candra dimuka niku ora ana pepundhen sing ngetutke bapak sampeyan ora ngetutke Petro sing ngetutke. Ming betake kula niku dasar kula mung tresna. Ming tresna karo sampeyan. Pepundhen kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petro karo Ndara Gatotkaca. Ora kaya sadek-sadek iki. Oh sampeyan mentolo ana Petro tak unter gulumu. Ya ora teng ati. Aku kok lara-lara ya, Tru. Atine lara, Den. Bapakmu lho, bapakmu. Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara. Nek luput, pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Ning Petro niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petro, luwe-luwe nyenggol Petro, nglenthek Petro ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petro getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petro. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel mijet wae ngranti nek ping mateni Petro nguntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So pas welinge Ndara Antasena aja ngantem aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu iki. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok meng aku wis Petro iki kang supan sapa ya? Mun aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis ya. Anakmu sing cilik mati kowe nang dangdut to, ndasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Nek nanggap ning Tegalan ta. Anggo dit layatan to. Wapurmu. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane kok. Ah sip iki mbaka siji hancur pertahanane kono. Isih siji. Sapa e? Drontarja. Heeh ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng ki diitung to? Ya diitung. Waduh. Nah, iki mengkari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu.
Wis ngono, sayah aku, Gong. Truk. Rene sik to. Ndrontorjo iki kekuatane nggo napa? Lho kekuatane nggo napa pita? Ndrontorjo ki mbahne ki ratune ula, dewaning ula sak jagat. Kowe wani karo Ndrontorjo, Ndrontorjo wadul karo mbahne, mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Mrutaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan Aku wis nyanding. ulane. Ulane mbahne Ndrontorjo, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya? Medeni. Werna-werna. Werna-werna, ula lareangon, dagrama, demung kebu. Saron demung. Betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok ki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kalu. Go goreng ya. Ula sendok kuwi. Ha iya. Sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius atra aku ki gatekke tenane. Monggo sing jeneng ula, ulane Ndrontorjo nek nyokot, wah. Ulane Ndrontorjo weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso, tepas-tepas. Wah. Sing dicokot banget, cokot meneh. Bola bali. Heeh. Edanane. Edanane. So bola bali ya, Truk. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngaso ya. Heeh. Duh, modan iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mungsuhe Adipati Ranggalawe. Yo, Antarja. Ndih, ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Kebapak keperanggul munggu ngayuda. Kebapak bawat nyobentar Kebapak nyomunggu ngaloko. Ndrontorjo. Iya, Bagong. Heeh, nggih. Ajeng napa? Goleki Petruk. Oh, Petruk ngayal kok Kanjeng. Truk, sing golek iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kuwi tak kon nandingi Ndrontorjo lho, goblok kowe. Wah, batro aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Aku goblok kebangetan kok. Asem. Piye? Petruk ora ana. Kowe mbudheke Antarja. Aku krungu oleh purarasanan. Asem, Truk. Krungu Wah. Kowe. Menawa du adikku wis tak tekak modar kowe. Krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho, Gong. Wah, jan kowe iki. Ora ana wong ngomongan apa-apa niku. Kowe ora usah goro. Kowe omongan karo Petruk. Heeh, anu ya. Petruk nendi? Teng mriko. Kersane Arep tak pateni. saniki. Iya. Truk. Ming arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal Melayu Bali lho, tak tinggal Melayu Bali. Aja Truk, aja. Aja ta, Truk. Kan kita bareng ta, Truk. Tak bareng Melayu. Besok kowe esuk ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten wonten.
Bagong, Nun. aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, kersane Petruk tak wenehke aku apa ora? nek ora Nek ora, kowe tak pateni. Petruk tak pateni. Nek diwenehke, kowe slamet. tegese Petruk tak gawa, bakal tak lebokke pakunjaran. nek ora dilebok pakunjaran gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempahing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arep suluk Biasane iki nek nesu rak wayange terus suluk to. Iki ora laras Sik genter goblok. Nalake sing genter. Wis golek ramban wae bendina.